nangis sajroning atiku lan sedaya para rawuh ingkang kula tresnani, bapak-bapak ingkang lenggah wonten ngajengan piyambak ingkang kula hormati, kula ngaturaken kula nuwun lan ngaturaken sugeng dalu. Wong yo mbuwun dina iki tanggapan suarane sik kaya bledhek ngumun aku. Samane apa mau alon sithik jane ora apa-apa lho, Mbak. Pelan-pelan aja. Menghemat energi ngono. Sing lenggah ana ngendi? Sing lenggah ana ngendi mau bapak-bapak piye? Wonten ngajengan piyambak. Wonten ngajengan. Nggih. Baleni sing apik bapak-bapak, no, piye? Ngajengan piyambak. Ngaten nggih. Dibaleni sing komplit, bapak-bapak. Bapak-bapak ingkang lenggah wonten ngajengan piyambak. Kula ngaturaken sugeng dalu. Ora perlu kok perterbal ngajengan ora perlu. Ing lenggah wonten ngajengan, ngono lho. Ngajengan. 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 Nah, ngono kuwi. Ngajengan piyambak. Gitu. Betul. Padha wae kan tahu artinya bahwa itu yang di depan sendiri. Ora ya pancen ya tahu ning sawangan mesake bapak-bapak langsung dekep nek dhewe-dhewe lho ora. Kon dek apanya? Lah kalau mau ngajengan ra cetha kok ya ora. Nggih niki luar biasa derek. Mangayu Bagya anggenipun Koperasi Unit Desa sing paling terkenal sa Indonesia Raya. Yaitu KUD Sukamaju. Kemudian aku goleki sing jenenge KUD Sukamaju ki ning ndi to papane, soalnya aku kalau ngerjain matematika itu pasti ada itu. Misalnya ada meminjam uang 5.000 dari Koperasi Unit Desa Sukamaju. Itu semua buku matematika, semua soal matematika mesti ono. Mesti nyebutke KUD Sukamaju. Sukamaju ternyata di sini tempatnya. Matur nuwun kula sampun dipun timbali didhawuhi wonten mriki. Jadi aku seneng iso ngerti. Ternyata ning kene sesuk tak Sherlock wong-wong SD. Iya. Iya, tak Sherlock kene lho Sukamaju ki sini. Ponorogo. Yen Sukamaju ki apa mesti sejahtera menang, Mbak? Yo mes, ha? Kok mesti jenenge Sukamaju kuwi apa mesti sejahtera terus menang ngono kuwi? Menang. Ya kudune ya no. Suka, senang, maju,
Majeng. Berarti seneng Majeng. Lek Majeng terus Menang. urung karuan. Lah kok Wong tarik tambangnya maju malah kalah. oh iya. Iya, Lah ya itu permainan lho. Nek permainan yo ngene iki maju, sing maju kalah nek tarik tambang. Tapi nek menurut iki maksudnya visioner. Koperasi yang visioner sing maju kuwi sing menang. Buktine iso bertahan, berdiri selama 50 tahun. Dalang sewengi lingguh wae keju lho. Iki iso keju ora keju. Ya. Iki iso Kejui kesel, kejui panganan lho. Apa gesel keju padha to? Keju. Keju. Ya, dalang sewengi wae linggo wis keju. Ini 50 tahun berdiri. Kan yo apa? Sesuk nganyelne ngono to. Loh, iya enggak? Iya. Iya lho 50 tahun coba jajal nggonamu iso apa ora? Ora iso. Ora iso. Aku lek enek wong malah berdiri lek ora enek malah ngono kuwi. Masa? Iya. Sampean Mbak Elisa. Jenengan lak kandidat doktor. Tegese mempunyai wawasan yang sangat luas, yang sangat cerdas, ilmu yang luar biasa. Saiki aku nyuwun dawuh saka panjenengan. Monggo urun pamangke tentang koperasi. Nah, kira-kira jenengan duwe pandangan apa tentang koperasi? Tentang koperasi. Aku coba ngawe pantun wae piye ya? Tadi kayaknya pada pantun-pantunan kabeh aku yo tak jajal nganggo pantun iso apa ora gitu. Ora apa-apa. Jadi wawasannya bisa saya ikutkan dalam pantun gitu. Boleh. Penting visi misine. Mikir barang pada ake. Tuku mau keju ya. Tuku keju nggo panganan. Cakep gitu loh Pak. Baleni ya. Tuku keju nggo panganan. Cakep. Ya ngono seneng aku. Tuku keju nggo panganan. Cakep. Ya seneng ya. Suka maju tak dongakno iso memberikan hasil pangan lan kesejahteraan. Wah, hebat. Sing utamai sing jenenge hasil pangan para tani kuwi iso segudang iso akeh. Nek hasil pangan akeh berarti uripe sejahtera. Betul ora? Meneh. 10 paling ora. Wah ya aja nek aja. Ada salju. Ada salju di tengah kota. Ya cakep ilang. Ada salju di tengah kota. Sukomaju saya doakan memberikan pelayanan terbaik untuk anggota. Wah, iya. Itu penting soalnya koperasi isine ki anggota dan anggota. Dadi ra ono sing ndi sing dhuwur, ra ono sing rendah, kabeh duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Dadi nek ono anggotane sing susah, sing anggota liyane kudu nulungi. Sapa sing keluwihan ya engko iso saling sumbangsi satu sama lain. Kuwi tegese asas gotong royong kuwi mau. Asas gotong royong, jadi saling membantu. Bu, itu biar apa perekonomian dalam koperasi itu jalan dan petani-petani sejahtera. Betul. Gitu. Yang terus ketiga. meneh. Apa ya? Sing ketiga. Rodo keju, rodo meriang. Makasih lho, Pak. Tak dongakno sing ning koperasi Sukomaju iki akeh sing utang. Loh, kok dongamu elek ngono piye maksude? Loh, penting loh Pak. Utang dalam koperasi itu penting. Kalau nggak ada yang utang, duit nggak berputar. Jadi kalau cuma nyimpen doang, itu tuh koperasi ngasih bunga tok. Itu malah marake susah bangkrut. Tapi nek ono sing utang, kan sing utang memberi bunga. Betul. Duitnya saya akeh, duitnya kesejahteraan anggota saya akeh. Engko entuk RAT pas zaman apa rapat akhir tahun. Nah, RAT engko entuk duit saka hasil SHU utawa sisa hasil usahaku mau. Dadi sing penting utang ku ya penting dalam koperasi. Ya, aku meneng-meneng wis tahu aku nyimpen ning koperasi gitu loh. Nyimpen apa utang? Ya nyimpen ya utang. Nek akeh nyimpene. Jadinya itu malah nggak bagus. Nek iso akeh utange. Apa? Iya, bener. Iya, karena koperasi nggen kampusku kae pancen digalakkan ayo kabeh kudu utang ngono kuwi. Karena nek utang ya kudu sing penting tertib bayar ya, tetep bayar. Tertib ora kok nganti ditekani. Kene wayahe bayar itu menyusahkan anggota lainnya. Betul. Jadi nek utang eling kudu bayar kapan, tepat waktu itu yang penting. Kalau kayak gitu semua sejahtera, semua anggota akan menjadi sejahtera. Weh piye? Dari pantun iso belajar koperasi tau setetek-setetek reti ya tau.
Setitik. Iya, setitik. Iki ora paham bisa paham tentang koperasi. Ya intine ben kabeh iso sejahtera ya anggotane, syukur-syukur tambah anggotane bisa ngajak teman yang lainnya biar koperasi tetap eksis, nggak kalah sama organisasi penyimpanan keuangan lainnya. Betul. Saya ingin nih Mbak, nuwun sewu Mbak. Saiki hubungannya sing jenenge koperasi itulah intisarinya menyejahterakan anggota, meraih keuntungan yang luar biasa. Ya. Nah, lek nggih nanggap wayang ngene iki koperasi otomatis lak iki mesti ngetokke dhuwit sing ora sithik. Ya. Ngene iki apa ora rugi? Menurut pendapat seorang Elisa, ngopo kok koperasi ulang tahun ndadak wayangan sing akhire ngetokke dhuwit? Loh, justru berarti nek koperasi kuwi iso wayangan berarti anggotane kabeh sejahtera, berarti berhasil, berarti ki kabeh iso nglumpukno dhuwit nganti iso nggo nanggap wayang, berarti apik kooperasine. Oh iya, ngono. Iso nggo bukti, yeah. dienggo kanca-kanca, dienggo sing nonton di rumah, ada yang via streaming, ada yang via TV, ada juga TV channel Sakti TV. Sakti TV ya, betul. Yang nonton di rumah. Nah, iki nek sing do pengen usaha tani, kira-kira isih butuhno duit biar kebantu usaha taninya. Nah, bisa gabung jadi anggota koperasi gitu. Mula menawi lebih jelasnya ngene. Ngopo kok KUD Sukamaju ki wayangan dalam rangka ulang tahun yang ke-50 ulang tahun Mas. Mergo ini adalah donoroso. Sodakoe koperasi Sukamaju marang warga masyarakat. Tegese iki sing entuk untung, entuk rejeki ora mung senimane dalang sinden karo penabuh. Ning nun sewu tukang tenda karo tukang sound system, uga sing kepareng dodol-dodol ana njaba kae keparengan laris mergo saka koperasi lewayangan kaya ngono kuwi. Durung sing parkir ning njaba. Modale mung rumput Jepang karo Dream didekne. Entuke atusan juta lho pirang-pirang lho. Mergo akhire menehi lantan rejeki marang piyai akeh, otomatis sing ndongake ya akeh kanggo koperasi KUD Sukamaju supaya lebih hebat sejahtera jaya sepanjang masa. KUD Sukamaju. Ini kelihatannya penontonnya cuma segini, tapi di sana ada layar, belakangnya lagi masih ada penonton, menggok ke sana masih ada penonton, Pak. Soalnya aku melaku sana itu. Dari jalan paling ujung sana aku jalan kaki saking banyaknya. Kan kamu genter kayak mau ya? Iya. Jalan kaki dari sana banyak sekali pedagang-pedagangnya akeh banget. Tokono tekan kene penonton juga banyak luar biasa. Oh, kaya ngono kuwi. Mula sampe lek teko aja bengi-bengi. Karepe. Dadak miyake penonton rekoso ta dadakan ora. Aku sengaja kok kan ben aku ikut mempromosikan UKM yang jualan. Dadi Mbak niki foto ning nggon tahu Kentucky sik. Ya, aku mandeg foto tahu Kentucky geserne. Mbak foto niki cilok, siap foto nggon cilok. Nah, bayaranku panganan-panganan itu. Oh iya. Pinter ora iya. Memang strategiku. Luar biasa. Sedaya para warga masyarakat wis ngenteni karo sampeyan tenan, Mbak. Wah, lan aku sempat mengamati jenengan niku piyai yang sangat luar biasa. Mergo ngene, terutama fisik dan juga totalitas jenengan untuk bekerja. Sampeyan awan kuwi ya tanggapan bengi tanggapan monggo bendina ngono kuwi terus tanpa ada capeknya, penuh dengan semangat dan tetap cerdas. Kuwi sing aku gumun. Waduh, sajane tuh bisa senengnya tuh sebenarnya dapat energi tuh dari masyarakat. Jadi antusiasme masyarakat kok iso ya sakmene okehe. Iki do tertib kayak nonton wayang kayak melek sewengi nutuk. Melek sewengi nutuk, prihatin. Nah mosok ngene iki aku arep lemes-lemes, arep males-males yo enggak bisa, wis direwangi doh kono doh kene, direwangi ngampiri kancane numpak ontel, ada yang jalan kaki jauh nganggo senter, ada yang banyak banget lah, jauh-jauh pokoknya. Nah, mula saka kehebatane sampean iki mau aku karo ning perjalanan rene iki gawe pangkur. Pangkur iki sandi asmane sampean. Dekane. Tenan. Malu aku nek diwaca mudhun kuwi Elisa Or. Teko kono tok, mergo pangkur lek mung teko semono, ya ta. Oh, enggak apa-apa, enggak apa-apa. Or itu udah ada. Apa ki hurufe ngarep ki jenengmu kabeh? ELISHA Ur. Ur. Oh ya, oke. Iki tak palarke, ya ta, dipalarke
bar kuwi terus engko dibajutke dangdut pangkur senembang bareng-bareng menghormati seorang Elisa yang sangat nyaman bersama Madangkara. Wah, matur nuwun nggih. Endah etining budaya lelewane kewestur mila ngoni ingaran sang bintang tamu senadyan dudu wong Jawa hari ratri angrenggani panggung ayu wasis lan prasaja ora lali bekti Gusti Elisa ora karo kalas. Eti ning budaya lelewane kewestur milangoni ingaran sang bintang tamu senadyan dudu wong Jawa hari ratri anggreni panggung ayu wasis lan prasaja ora lali bekti Gusti none Elisa. Ya ampun, Bang. Madangkara matur sembah nuwun. Aduh, aku speechless. Lho, kaya ngono kuwi. Iya, aku. Spesial tenan nek bojoku ora tak gekne lagu lho. Iki piye ya, Bu? Kok dibikinin lagu kayak gini aku terhanyu, Bu. Terenyuh aku jujur. Elisa. Aduh. Ibu. Aduh Elisa. Gak berdaya. Aku tak berdaya. Benar-benar sebenarnya Mas Cahyo Kuntadi itu sama kamu sayang banget. Bukan sayang karena nafsu, tapi sayang karena mengasihi kamu sebagai seorang adik yang cerdas dan juga partner kerja yang luar biasa dengan Madangkara. Ya, matur sembah nuwun Ibu. Ya ampun. Tapi mohon maaf bener aku hari ini sebenarnya sakit.
aku ingin izin tidak datang untuk pertunjukan, tapi sama Mas Cahyo dipaksa, Bu, kamu tetap harus duduk di panggung walaupun tidak menyuara apapun. Ibu, kehadiran ibu itu yang paling penting untuk Madangkara karena itu pilar besarnya Madangkara. Iya, pancen kudu tak tunggoni, yen bojoku ora tak tunggoni kok ora iso tekan ngomah. Mengko ketut kowe ning Jogja. Bu Kesi. Dalem. Yen radang tenggorokan rasa seru-seru ning ngendika. Ya Allah. Boten. Jadi begini, saya ingin mengklarifikasi dan meluruskan banyak penggemar YouTube yang istilahnya memberi penghakiman yang jelek kepada kita. Kan kadang-kadang ngeten, kok wayangan kok disuguhi tukaran antara suami dan istri. Jangan cemburu Bu Kesi sama Elisa. Elisa itu cuman bercanda biar gayeng. Padahal saya itu nggak cemburu. Saya itu di sini juga menghibur panjenengan semua. Kalau nggak percaya, saya dan Elisa masih selalu baik. Ya toh El? Kita nggak pernah bermusuhan. Selalu kita membicarakan. Jadi biar YouTuber itu tahu bahwa kita itu sebenarnya cuman menghibur saja. Ya, cuman penonton drama. Tapi dene upama tenanan kowe dibek bojoku, aku ya ora apa-apa. Ikhlas tak omongi El, aku ikhlas. Sebab apa? Aku ngrumangsani saya tuwa. Gek ngerti ya aku saiki ya wis gampang watuk, tenagaku iku ringkeh. Aku ngladeni Mas Cahyo kun tadi gek piyayine jek enom. Kualahan El, ya mungkin aku perlu njaluk tulung awakmu. Sekali waktu kowe teko ning Jaten Karanganyar, Bu Kesi kula bantu jenengan damelke teh Pak Yoyo. Oh, aku dengan senang hati. Lah Elisa aja kok gawe teh to, Bu. Lah napa? Pripun? Susu. Nggih. Ngono kuwi. Begitulah kenyataannya. Ibu terima kasih, semoga cepat sehat. Nggih ngaten nggih penonton kula niku enggak kok gatel gitu sama badalang gitu enggak. Gatel. Iya. Iya maksudku itu. Enggak kok. Omongane medeni Elisa kira. El. Apa? Gatel. Bukan gatel. Kuwi wong gerok iki omongan rena-rena malah kuwi. Mbok nyebut astagfirullahaladzim malah ngomong sing ora Bu. Jadi begini Pak Yoyo, kula nggih badhe meluruskan, kadang-kadang penonton YouTube itu kalau menghakimi seniman itu menyakitkan di hati. Padahal yang paling tahu keseharian suami saya adalah saya sendiri. Loh. Jadi aku ngerti kesedinane bojoku. Nge-SMS sinden wae ra tau yen tak kongkon. Pak tulung sinden-sinden mugi SMS-en kabarno ben kesanmu ki ora sombong. Dadi bojoku kuwi lagi yalah paling urung enek sesasi gelem nge-SMS sinden-sinden. Termasuk ngechat awakmu iku jak tanggapan lagi-lagi bae. Kuwi karena izine Bu Kesi. Oh, Ibu memberikan izin. Wedi karo wong wedok wedi El. Oh, gitu. Tenan. Kowe ora ngerti to Mbak Elisa. Angger aku karo Bu Kesi mlebu kamarno, aku nyembah sik. Rumangsane aku luwih. Dodok nggih ngaten iki. Oh, nyembah sik. Dodok, Bu. Wis ning jero urung? Wis. Ah nyembah lagu dodok, heeh. Ngono kuwi. Niku nggih. Akhirnya aku yo brangkang rono to. Akhirnya padha brangkange baru gitu. Brangkang kabeh. Nggih, jadi sekali lagi saya mohon dengan sangat kepada pemirsa dan juga YouTuber dimanapun berada, bijaklah untuk menilai dan melihat bagaimana penampilan seniman, karena sebenarnya penjenengan tidak tahu persis apa yang terjadi, kecuali kalau penjenengan datang langsung ke lokasi wayangan ini, pasti akan tahu kenyataan. Iya enggak, El? Iya, betul. Bu Kesi sing paling paham keseharianku piye, Bu? Ora tau to aku, ngono Bu. Ngeceti apa WA sinden lagi keri-keri iki to. Iya. Lho, aku ora tau to aneh-aneh kapan aku jarak wong wedok liya lek nek Bu Kesi. Ora tau, Mbak. Enggak. Cuman kemarin pas ulang tahun aku video call ditompo sih, cuman itu tok ya, Bu. Iya. Ya. Pancen jane ngene lho, El. Mas Yoyo iku ning omah ngene, Bu, aku arep ulang tahun mbok kado apa to, Bu, sing spesial. Aku sampai kebingungan mau ngado apa. Kayaknya ini kalau yang nelpon Elisa, dia pasti akan bahagia banget. Makanya awakmu tak kode, El, nanti Pak Yoyo jam 12 ulang tahun, tolong kamu menelpon dia supaya dia bahagia, punya semangat dan spirit untuk kerja. Sik, Bu Kesi. Dadi iki sing ngongkon sampean to, Kak? Iya. Ora saka karepe Elisa dhewe no. Ora. Aduh, aku tiwas GR. Wah, wis. Ibu yang minta pokoknya
jam 12 ya El, jam 12 nanti kami ada acara buat Bapak Yoyo. Nanti tolong di video call lah. Aku limbuan dulu. Masuk selesai limbuan baru aku langsung video call Bapak Yoyo itu atas perintah Ibu Ratu. Ibu Ratu Kidul dalan. Ayo. Jadi kemau namu ge gojekan semoto nggih. Nggih. Nyuwun pangapunten dumateng bapak-bapak saking KUD Pak Karsono, ndelalah kok nggih Bu Kesi menika pas radang tenggorokan. Mila nyuwun pangapunten, namun tidak mengurangi semangat kula, semangatipun Mbak Elisa lan kanca-kanca Madangkara sedaya tetap berusaha semaksimal mungkin menghaturkan hiburan yang baik untuk panjenengan sedaya. Lah ngono kuwi. Luar biasa. Aku senang udah baru 2 hari yang lalu saya juga dari Ponorogo juga nggak jauh dari sini. Ini udah kembali lagi ke sini. Senang bisa sowan. Ini desa apa berarti namanya ya? Serangan. Serangan ya. Oh iya, desa Serangan. Nggih, mbok menawi besok ada merti dusun lagi. Desa Serangan kayak nanggap Pak Cahyo Kuntadi nanti bisa. Bintang tamu tuh nggak harus aku loh Pak Cahyo. Saya itu jadi bintang tamu karena dalang yang memunculkan. Jadi dulu Pak Seno itu udah ini saya juga kehabisan bintang tamu, nggak ada bintang tamu. Bintang tamunya sinden saya sendiri kayak gitu. Jadi wah ini Madangkara kan juga bisa punya sinden-sinden yang menjadi tokoh. Ada Umi Hafifah, ada Birgita, ada Ibu Kesi, ada Mbak Lia, ada Mbak Tuti. Bisa dijadikan bintang tamu dan diberikan tanggung jawab sebagai bintang tamu. Oh iya iya. Ojo. Nah iya ya engko gampang lek pamane nek piyai nanggap pamane hari jadi Ponorogo no. Padalang mangke paketane sak bintang tamu. Nggih, sinten Padalang Tuti ngono. Lek gelem ya ora apa-apa ngono kuwi nggih. Nggih. Bintang tamu harian. Sing jenenge bintang tamu itu yang menghakimi bukan dalang, Mbak. Namun yang ngersake sing nanggap. Oh, ngaten. Kalau saya itu bebas sama siapa saja. Kalian nggih. jenengan yo seneng, karo liyane jenengan tetep semangat, ngoten niku. Ning luwih seneng yen karo jenengan, ngoten niku. Sudah ada chemistry ngono lho. Iya. Ya takoke pantun. Ana dalang ada banyu. Apa? Pak Dalang, aku selalu nge-fan Padiamil. Oh iya. Kamu tak tonton terus loh, setiap aku neng mobil aku ndelok wayangan Pak Yoyo gitu loh. Dan inspirasinya masuk sini. Iya, terima Soalnya kasih. jenengan kalau bikin lakon itu hebat-hebat. Ya, Mergo, jadi aku selalu nge-fan padamu. Mongko lakonku dhewe jane ora jelas asine ya. Lelakon ya, lelakon. Bukan lakon wayang. Ki lho Mbak ana pamundhut. Napa? Nah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampeyan sing maca iki apik lek sampeyan. Kula ya. Ya ngurang-ngurangi gawe aku ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apik ta? Sugeng dalu bucange meyo iko saking pepunden kula ugi rawuh Bapak Haji Suryanto ingkang kagungan kolam renang Tirtojaya Ponorogo. Nyuwun lelagon setunggal podang kuning kalih lali janjine 3 caping gunung jengglengane. Jenggleng. Oh Aja tambahi dhewe to sak ora. Lah tadi pakai nih semua. Lelagon meneko kagem bolo-bolo pingpong. Bolo pingpong. Bopo Haji Suryanto insyaallah tanggal 28 Juli 2023 Tirtojaya ugi badhe wayangan. Oh, badhe wayangan 28 Juli lur bolo-bolo. Bintang tamune Gareng Pacitan. Ugi dimeriahkan saking sinden Jawa Timur dan sinden Jawa Tengah. Matur suwun. Lagune wis mau. Sampun wonten 3 setunggal podang kuninge, loro lali janjine, 3 caping gunung sajengglengane. Oh iya. Sing ndi sing mandhisike? Ya caping gunung dulu yang dawa dhewe. Oh iya, dawa dhewe. Senengamu sing dawa ya, Sa? Ya dawa, cilik ra apa-apa, penting dawa. Iya. Monggo janjane ora dawa jane. Cilik. Ayo, Ya, ini dibawani sajengglengane. Bawanono dhewe, jengglengin dhewe. Jengglengana dhewe. Enggak ada partner ya ini hari. Ada, nek kersa kalih Ki Sarmadi Sabda Utama. Ki Sarmadi Sabda Betul, Mbak. Utama. Ayo tak bedhok menyang dhuwur. Wis Sarmini.
Pasar Madi ageng ngene lho. Sing ageng, Pak. Kok bahaya Pak nek sing ageng, Pak. Nanti kalau jengleng sindene mumbul kabeh piye? Ora. Jawab. Ya lek ageng sini malah cilik kuwi ora. Ki Samadi. Nggih. Panjenengan saged jengleng kula kalih kula mboten? Mboten. Saged nggih. Yo kene. Ayo. Ye, monggo Ki Samadi. Bareng jejer ngono ketok le serasi lho Pasar Madi ya. Gimana? Kula gale Pasar Madi. Jenengan kaya Sri Huning. Iya. Pasar Madi kaya Serigala. Ngapunten nggih. Guyon ngeten iki ora. Kula tadi mau milih Pasar Madi tuh bekewu. Soalnya jarang ketemu kan. Kene terus Sulomo. Dadi aku milih sing Beliau itu multi talenta. Multi talent nggih Pak kula. Dalang Pak Sarmadi ki dalang, guru SMK 8, SMKI. Nggih, terus ugi dados seniman, penggirong nggih, ugi dados pelawak wonten channel Jawa. Yen sak mirsani channel Jawa enten tokoh Semar niku. Oh, ini Semarnya? Nggih, Semare niku. Oh iya, bakongnya jenengan ya. Pesamadi Pak Kaputen derek gelege gulang tepang geladiwano. Napa? Gulang tepang geladiwano. Tepang. Kowe arep didugang karo ditepang. Pokoke niki kenalan ngoten. Kenalan kalih belajar golek duit. Nggih. Niki nyuwun pamberkahanipun panjenengan kapures saged jenggleng caping guna. Si kena gayeng iki wis ta, yakin ta. Panjenengan pedhe nyendikani napa kersa napa mboten? Mampu wae. Nek kula pandang-pandang nggih mampu. Oke. Nggih. Siap? Siap. Oke. Sing jengleng sapa berarti? Panjenenganipun. Wis muga-muga herniane ra kumat. Nek kumat mak kerupyuk ngono ya, ayo. Mangke gentosan mboten napa-napa. Menawi kuli sek kuli. Kula yang nembang panjenengan jenggleng, kalau panjenengan nembang kula yang jenggleng. Oke. Jangan pengen jenggleng sih apa nembang sih? Nek lanang nggih jenggleng sih. Oh, jenggleng sih. Wah, bener ngene iki lho wong lanang mesti nggo dadi pengarit nggih Pak. Nggih, pengarit. Pengarit. Ah iya Mas, jan piyayi le demes, jarike jan kaya rock. Pancen lek dagelan pancen diklerok-klerokne. Iya. Madhep ngisor to ngasem. Kuwi lho, garudane iki lho sayang. Itu guwalik, Pak. Aku mbok dudu wong Jawa ya ngerti jarik. Jenenge manuk kuwi. Nah. Oh, burung. Ah kuwi lho. Iya kan. Manuk ki sayape tuh mengadek gini, enggak medun. Apeke mengadek ya itu kok manuke mudun. Oh iya. Didekne dijamoni apa piye ngono? Iki lagi adem medun, kena es panas munggah. Kok iso malek dhewe ya. Kayak gini itu nah. Angger cedak jenengan ke munggah. Nganti ra munggah awas lho. Ya Mbak, sampean sing nembang Mas Sarmadi sing jenggleng. Alon-alon mal Mas Sarmadi. Ini ada rumah sakit lho, alon-alon. Ayo. Santai. Saben bengi nyawa Mbak Lia wis mas-mas. Hati-hati lho. Sampeyan dapuke penggirong Duantarja lho. Wambles bumi bablas. Golek sing kene lho, sing rada baka. Sing mriki aku kesana Pak. Nah, sampeyan rada ado lho Mbak melu nyemplung engko ora. Aku wedine kok dek aku ping. Golek sing
Dites to. Mlaku-mlaku. Iya. Jengglengane mantep. Oh iya. Mantep. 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 Kerupiuk. Mantep. Manukku sing medun mau wis tak unggahke. Mas Armadi. Dan apa bedane manuk karo kucing? Ampun to kobong lho. Ora. Tak unggahke terus tak inger. Lah iki minger rene. Yen memacang atos. Empuk, Mbak. Nek iki empuk iki iso nyeblok tenan iki kok. Lenggon, Mbak. Sing atos, Mbak. Nganggo bantal anu. Mengkaro janur kone Hot! Jas tenan. Iki upama lho Mas Armadi. Pripun? Buset to. Bareng njenggleng pindho gleleng ora. Lho gleleng kok iso ya mantep. Bareng kuat pindho gleleng kowe. Ayo. Suatu saat pamane piyai kene ngono nanggap kula pamane nggih. Terus ngersakake kula nyuwun bintang tamune Mas Ki Sarmadi ngono. Mboten mungkin. Sebab e? Mboten mungkin. Lah kok ora mungkin? Elek. Aja merendahkan diri sendiri. Iya, saya menilai masyarakat. Nggih. Niki panjenengan sing jenggleng napa sing nembang sakniki? Nembang. Apa kuat ping 3 jenggleng? Kuat. Semengi jenggleng terus kuat oleh kalih jenengan kula. Cilike. Kuat apa kuwi sing suwe prologe kuwi ora. Bareng nek lakon ya dilu deh. Cobi Pak, panjenengan suantene panjenengan masyarakat tahu ngaten lho. Jenengan mumpul nggih? Kula mumpul. Sing dhuwur. Oh, oke. Nek nganti perlu nganti temasang teng mriko. Nggih. Kembang wae weton gunung polahku gimana? Pola cocok mboten? Cocok. Cocok ya. Cilike kaya udet, Pak. Kaya udet. Udet. Ting pletik ngono. Ayo. Keri tapi. Lah Mbak Elisa kaya udet sampean wetenge njaluk disudet. Ayo, jos iki. Pacitan. Ah, kalah. Pena dadi bintang tamu ya Pak ya. Salah. Piye? Ngene lho ndodok sithik. Dodok. Mundur. Masuk Pak Cahyo. Masuk mandul weteng, Mbak. Weteng mandul. Jan Mas Armadi. Kok padarane gede meni sini apa lho? Loh, gajah. Loh, pengen iki telalene lho, pripun? Alhamdulillah, biasanya lali lho Mbak. Ini setelan biasanya lali. Bolak-balik ku wobong ora aku yen ora.
dong sih. Ayo Mbak Lia, aja main guyu ya Mbak Rosarmati. Seneng banget nih Mbak Lia sing paling seneng. Suka maju. Ya. Beli baju. Beli baju di Surabaya. Surabaya. KUD Sukomaju. Semoga semakin jaya. Allahumma amin. Suarane Mbak Tati apik ternyata. Kok Mbak Tati? Apa? Mbak Lia lho, Oh, Mbak Lia Sundari. Ya mirip sih. Kok geding aku jare. Apa? Piye? Rempok. Iki rempok apa bacane? Apa? Melo rempok ora. Oh, malah pergi. Ya Mbak Tuti. Mbak Tuti, ya. Wah, iki. Ayo. Tadi itu. Bengi iki jan ketok pamore metu tenan. Awan-awan aku weruh banci. Walah. Kuwi karahinan kuwi. Letetek ning ndi sih kok weruh. Aku mau mlaku-mlaku roh banci. Mas Dar nanti ya Mas Dar. Sabar ya Mas Dar. Udah gak betah Mas Darnya. Warga desa Serengan. Serang. Nah. Meleset saidik. Iya. Warga desa Serangan. Serangan. Warga desa Serangan. Mugi-mugi semua banyak rezeki. Allahumma Ibu, gimana? Enggak, skip. Enggak. Oh iya. Skip. Okay. Bir kita Nonton tinju. waduh, Mbok nonton wayang ayo malah. tontonane bir kita iki. Ya ben rada beda to Pak Dalang. Oh iya. Nonton tinju. Bar kuwi nonton Sing enek ceritane. Aku melu. Alah. Ora pareng no ora. Nonton tinju terus piye? Mas Dar, tintingane Mas Dar. Berani mulai Pak? Nonton tinju karo mangan timun. Anggota Sukomaju muga guyub rukun. Allahumma amin. Sak munggah deh ya. Mumpung sik sore munggah pindho. Munggah pindho ning manoke ning ngisor ora. Ning sore tak tulehke. Tulene tetep lemes. Mending ra suwe. Suwe prologe. Yo. Ayo. Yo nang. Nah iki sing seneng anak ceritane. Dawa-dawa diketoki. Aduh. Sakit ora. Apa to kuwi? Maksudnya mesti. Pak Larsono suka berbagi. Salah. Dudu Larso ya. Ya sinten? Pak Karsono. Oh, Karsono. Nggih, Mas Teh. Oh. Tipu, Pak. Heh? Lah kan kasandinge L. Ya ora kena ngono kuwi. Ayu-ayu budeg bae kuwi. Nah, nggih ngoten berarti diambali meneh nggih, Pak. Ambaline. Pindho biasanya. Ya. Budek ning penak. Misale dawa. Kula kami Larsonen kok, Pak. Hah? Kami Larsonen. Lah iya to, ora. Dawa-dawa diketoki. Pak Karsono suka berbagi. Allahumma amin. Berbagi apa no? Berbagi saweran.
Apa diparingi? Rezeki, berbagi rezeki. Oh iya. Ayo coba. Mimi Mintuno. Ayo ki. Wanda Amara. Mbak Wanda. Ngombe ciu. Wah, ojo dah. Ngopeh putus ngombe ciu ora kena ora. Mula saya cilik. Ah iya. Akehan ciu. Terus kecemplung sumur. Oh iya, mendem kok kuwi. Kau de suka maju. Heeh. Mugi tambah makmur. Dibedhe penonton lho, makmur. Ning aja nganti Kak Ode suka maju cemplung sumur, aja ngono lho ya. Tambah makmur. Ayo. Ayo Om. Ayo. Mangan sego. Mangan sego. Sekarang ya cah sakmene sego-segonen ya. Semego. Semego. Semego kowe iki Om. Sing apik ya Om ya. Nggih. Mergo iki di streaming ya. Nggih. Tarian sing apik mergo wis mahasiswi kan kudu cerdas. Nggih. Terus suarane kudu cetha. Nggih. Mergo dimirengne piyayi akeh ya ta. Nggih. Nganti kleru kan aku melu isin. Nggih. Ya. Piye akeh iki nek krungu suaramu nek ora krungu sing cetha gelo. Mergo kan. Ora umum ya. Mangan sego. Mangan sego. Ning jero perahu. Kuwi nang endi kuwi mangan sego ning jero perahu? Tengah laut ya. Sik. Mangan sego. Ora nek varian sik. Parah. Sakit kepala Pak mantep ora. Mangan sego ning jero perahu. Ora mbledos weteng mungkin mau mangan sego ae ora. Sekedap to, Pak. Oh iya. Mangan sego ning jero perahu. Mugi-mugi Koperasi Unit Desa Sukamaju Ponorogo tambah maju. Allahumma amin. Jawab dhewe. Bocah iki obate keri ta ora. Oh iya. Amin. Iya, pasar. Pasar. Pulang ya Parian. Iya to ora sing dinteni iki kok ya. Mesti der iki kok mesti. Mangan gude. Apa? Gude ya apa? Gude. Gude iki apa? Apa itu? Gude iki tanduran teng mriki enten gude to, Pak? Enten. Oh, enten. Oh, Mriki balane akeh. Layak kon ngadeg dhek semangat bae balane akeh. Iya. Mangan gude. Mangan gude. Mantuk. Wah iya. Weteng gede. Manuke ndingkluk. Iki lho Mbak jarike lho, banyune manuke ndingkluk ora. Duh. Sopo? Mune disengaja jane piyayi iki ngerti kok Mbak. Lek kuwalike ngerti pancen sengaja diwalik pancen nggih bahan Oh, ngono lah. Asli kewalik, Pak. Lah iya. Bukaan tau kewalik asli lho. Ora. Wong Pak Guru kok ya kaya ngono iki. Wong guru pedalangan lho iso kuwalik ora. Paling pas carian petengan napa jenengan? Pas Hah? petengan kalian. Petengan. Iya. Pakai jarinya pas Oh. petengan apa gimana? Kok iso Mau pas kewali? petengan, Mbak, bener. Kalau sadar pas teng mriki wau. Nggih. Ternyata kewalik. Ning yo panggah penak lho, Pak. Mbuh. Sampean Pak Sarmadi, ayo. Bawa. Oh, Lanjutannya. lanjut ya. Panasutan aling-aling caping gunung. Nadyan wadon sarta lanang. Dasi Itu
itu masih memperhatikan gon kuali gon ngendi gitu. Kamu nyariin dase sebelah mana? Tak kasih tahu ini. Dudono Mbak, dase nanti Mbak. Kita dudui dase. Iki lho, kaki gajah. Iki. Oh, alah. Biasane ra ngene. Iya. Bukan swiwi-nya itu hadap ngisor. Oh, salah, maaf. Mendele melak aku sak gelem milih macak ngono ra senengane. Nah iya. Ya ndase kok meling-meling madun-madun. Mbuh. Ayo terakhir berdua. Ayo. Oh ya. Dikompakne. Sing sempak yo. Nadane sepiro, Mbak? Sing kompak. Sing sempak. Kompak. Sempak. Kok iso sempak? Ben semangat, jangan cuman kompak. Semangat karo kompak. Sempak. Oh. Nano sampean yo sempak. Aku ya sempak, kamu ya sempak. Wong loro sempak. Nadane piro? Ya. Siap. Aku 6 karo inu. Ayo. Inu jiro lu. Oh, manuke wis munggah. Ora. Jiro. Inu mane banyu. Mbak, seto anu dijogetin no. Oke, joget riyen to. Dikompelit biar kompelit gitu. Ayo, coba kaya apa? Apik piye iki anu Mbak, serba bisa. Serba bisa ya. Joget ya luwes ora. Kerong saged, joget saged, dagel saged. Dalang nggih saged. Sing boten saged napa nggih? Sing boten saged napa? Ngunggahne manuk. Ayo. Maka. Dek zaman berjuang terkelingan lana-lana biar nawo pendek saiki ada
Mimik susu. Angel ra ono wedang jahe, banyu putih ngono kok susu. Moh, pilih susu. Susune sapa? Sini Elisa. Mas mene kono mau ki. Dheweke nggawa susu. Iki lho wedange wutah kabeh lho, iki sindene rong sida ngombe, wedange do wutah. Awak gedhe niku resikone. Mboten, kapan jenengan lek olahraga yen mboten ngeten iki. Betul. Nah, masih sekali lagi ya ini. Satu part lagi. piyayi niku aja nganti ninggalke tembung ibu. Ibu iman, budaya dan olahraga. Nah, Lah begini ki kula olahraga salah mongso. lha iku ora olahraga ning berulah sampean iki ora. Apik tenan dan Bejing prei Mas Armadi. Prei. Sami kula nggih prei. Matur. Makasih. Iya. Ditane, Pak. Tarik ya, Kak Sar. Tarik. Ayo. Sekar bisa. Kasih tepuk tangan untuk Pak Sarmadi. Mbak. Sak eneke saweran iki caosno Pak Sarmadi. Monggo menika saking. Aja jok. Nenek barang ngono. Aja menek nyilakake kancane kok malahan ora. Repot dadak golekne ambulan ora. Nggih. Nggih. Luar biasa. Nggih. Menika dalang hebat. Iya, dalang hebat. Aslinipun saking Trenggalek. Trenggalek. Nggih. Devi. Saking Trenggalek. Ngoten niku. Wonten dawuh Pak Panitia. Nggih, monggo. Nggih. Nuwun sewu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih. Alhamdulillah wa syukurillah ala nikmatillah la haula wala quwata illa billah. Nggih. Matur nuwun Pak Dalang Cahya ugi sedaya pendherepipun sedaya atas apresiasi saking pengurus KUD Sukamaju niki badhe nyawer Bu nggih. Matur sembah nuwun. Wah, kula kaget lho Pak. Tak kira bubarne wayangan lho. Ya kaget Mas. Aku trauma zaman pandemi kae. Bubar. Nggih termasuk ning mau yang mengejutkan janipun Pak Sarmadi Pak. Alhamdulillah ya Allah. Pun. Iki kono gene entuk saweran. Garis kaya. Gene entuk saweran. Lho, garis ngene lho, Pak. Monggo Pak panjenengan menawi wonten dawuh napa paring pidana. Aja blangkonan ndak dikira sampean anu iki lho. Kudungan. Nah, wis. Arep nanti, Mbak? Nonton wayang. Weh, tempundi? Teng Ponorogo. Weh, dalange sinten? Ki Cahya. Weh, bintang tamune sinten? Sinten? Cahyoja. Namine sinten? Elisa. Wau sing kakung wau sinten sing jengleng wau? Hon? Sing kakung jengleng wau. Tangan kita kaya wedhus lanang. Nggih. Nuwun sewu Pak Dalang niki bibit-bibit nggih niki. Bibit-bibit jenengan. Lah, Bibit apa? Banci to? Napa? Bibite bimbang tamu maksudnya ngoten lho. Nggih, niku wong laris temputi pundi, Pak? Lah, nggih. Wong Ponorogo yang ndereng prisa. Oh, ngoten to. Mirah nih namung 75, Pak. Terlalu cumin. 2000 sak kelasane. Ngene nganggo dilewek. Ayo. He, wong idian.
kono ya edan lho. Coba edane ditanggap wong kene. Dadi Mas kok anu Mbak Elisa, kok manus nggih. Pak Sarmadi mawon ngono nggih. Nggih, kula nek jenengan iso gulung-gulung teng mriku bareng mangke, Pak. Nggih. Pun ngoten namung sekedhik bagane gulung-gulung mesakne kula nggih. Sampun kula cawasne Bu Gesi, nggih. Oh, sampun Mas Bares lho, Pak. Panjenengan nggih tegel. Niki lho. Pasti Mas Bares, pelura cair. Alah. Saya Bu Gesi iki ditambahne Mas Armadi. Nggih, monggo niki mosakne. Ajake kok rada ora semangat malah nek anu. Niki kathah sanget, niki mengke kula bagi. Nggih. Pak, mo nempi. Kok dihitung ning kono to ya Allah. Sedoso. 1 juta. Ini Mas Armadi jenengan mriki Mas. Tak Kan bagi. gamel ini kalau. Pak Sarmadi ajeng. Aku ingin tamas ya. Pak Sarmadi 300.000. Oh. 300 bae, engko liyane didum sinden. Yopo? Tak hitung sik. Iya 3 ki lho. Tek loro telu papat 400. Balekno siji lek ngono. Matur nuwun nggih, Pak. Nggih, sami-sami. Peparing. Nggih, mengke saking kanca-kanca pengurus KUD Sukamaju nyuwun gending waktu goro-goro ngoten mawon. Nggih. Nggih, semanggane gendinge napa? Monggo. Lah jenengan ngersakne napa? Sakniki mawon. Nggih. Nggih. Kula bingung kok malah saniki. Lah goro-goro mangke lek Mas Armadi minggah melih to niki panggungipun remuk niki mangke. Napa Remene monggo? napa Pak remene? Dicedhaki to, Mbak? Nggih remene panjenengan napa? Ojo cedak-cedak Mbak. Ojo cedak-cedak aku, Mbak. Druwedeg aku nek cedak. Doredek, Pak. Doredek. Druwedeg lho saestu wae. Kula cedak Pak dalam mon redeg kok aja jenak sindan-sindan ngene iki. Oh. Niki pon kula jaga jarak niki. Oh nggih, jaga jarak. Pun monggo kersa gendinge napa? Oh nggih. Manggane. Sing penting Siap. Pak Sarmadi munggah malih to mengke. Oh nggih. Nganti esuk niku medal terus niku mangke. Salone. Kula biasanya wingi munggah ping gangsal, Pak. Waduh. Remuk Pak niku wis memet niku sampean. Ora sepiro ya malah memet sampean iki. Matur suwun nggih. Mawon. Para pemirsa sedaya sugeng mirsani ngantos paripurnaning haji cara wonten ing dalu menika nggih. Sedaya Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, lek ku nyauri terus piye jejake? Jawabnya gimana ya bingung. Malah dagel ya Bapak. Luar biasa katresnane KUD Sukamaju. Tepuk tangan untuk KUD Sukamaju. Wah, luar biasa. Nambahi katresnan nggih, luar biasa. Mas Armadi jos to? Jos banget niki. Lucu to? Lucu calon bintang tamu niki. Ora mesti lucu janjane. Lu ngaten. Sesuk urung karo anak lucu. Berarti tergantung napa nggih? Tergantung mute. Oh, mut. Kalih pancingane pinten ngaten lho, Pak. Hasilnya tergantung sing dimut. Piye maksudnya? Mute niku lho Pak, mute. Oh iya. Nek Mbak Erisa, RKRS kan malah jadi semangat. Oh. Elisa siapa? Bersarus. Mau le ngomong Orcarus al asu ngono. Alaso Mas Armadi kok alaso baru kowe ora. Den iki mbok menawi minangkani setunggal mboko setunggal wau caping gunung sampun dipun pinangkani. Niki sinden-sinden panjenengan nggih kathah saged majeng setunggal mboko setunggal. Nggih. Kudu semangat winong. Nang ae nang. Oh, semangat nang. Goleke waranggana sing cantik jelita iki menik-menik ora. Asline kok Tulungagung iki. Pak Cahyo apa habis beladek toh? Ini kok sindennya tuh lemes-lemes itu. Habis beladek apa gimana? Sing beladek ya cacahku aku leren. Iya niku lak lari sapa-sapa. Pada gerok-gerok gitu. Nggih. Pak niki kula mboten dispoti to. Wah, nyuwun spot. Lah pengen apa spotmu? Mboten sah kesuwen. Waduh, motong gitu aja. Sadismen saiki. Kok sadismen ora? Mboten. Ana wong pidato roro ting ngono. Ora. Mboten sengaja Pak, lah kula luwe kok. Lah luwe ngono mau lek diparingi nang kono. Nah nggih kan kula sangu king mriko. Mbak gorene. Nggih. Dadak makting barang apa? Mboten sengaja niku mlese. Oh mlese. Nggih. Ning ya penak. Mboten pas. Ah iya, panganane enak maksudnya. Kuwi lho dikancani karo Mbak Elisa. Nggih. Halo Mbak Elisa. Semangat. Iya, semangat sekali ini. Saya sampai capek ketawa loh, Pak.
Gara-gara siapa? Gara-gara Pak Sarmadi. Iya, Pak Sarmadi luar biasa iso. Iya, luar biasa. Marake kabeh do kegujengan. Luar biasa. Mbak Winong mau nyanyi apa? Ada Podang Kuning, ada Lali Janjine. Ayo. Ada Lali Janjine. Heeh, sing ndi pilihan dhewe no? Lali Janjine mawon. Oke. Bawane ning ngono. Napa bawane, Pak? Oh, ngono konsultasi karo Mbak Elisa biasa. Apa Mbak bawanya, Mbak? Bawanya gimana kalau kita nembang depannya tentang petani-petani dulu gimana? Kayak Meh Rahino atau Konco Tani baru nanti Lali Janjine gitu ya, mumpung. Oh, lek suling. Ya. Iya. Ayo ruang gitu ya. Aku ya. Yes. Udah pernah belum? Ya tapi ya nanti tak suruh itu. Ya, Nanti bisa, dituntun. Bisa dong. Ayo, enggak. Hayo ruang hangayai karti nora kendat pembangunan desa. Ayo nong. Binuti mureh beci supaya tansah maju ngupakara karang lan kitri guyub rukun tumandang aseng kotku merekut. Temah dadya tata reja murah sandang pangan yakti Jrokuta desa Nah, iki gandengane sejatine lak Meh Rahino kae ya, Mbak. Nggih. Ning rapopo gandeng iki sing kagungan kersa lak KUD. Ayo. Sing magepokan kelawan Among Tani. Monggo Lali Janjine diaturake Mbak Elisa dengan Mbak Winong Nawangsi. Tetes. Yeay.
janjane ya. SMS meneh. Janjane, Dik. Aku wis rindu. Janjane kowe nek Rano.